Hai kabeh. Sesambungan karo sampean sistem guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa ngaso. Sampean bisa nimbang saben parameter perusahaan kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan Quad Graphics Inc. ticker QOD. Review adhedhasar data wiwit 15 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Quad Graphics Inc. kalebu subkategori. Advertising, 50 perusahaan melu ing analisis, kang banget wakil. Kita bakal katon ing meja pesenan ing mburi video. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek -5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,8 terms. Yen katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham kanthi agregat. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang skor -5 terms kanggo Quad Graphics Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Quad Graphics Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat pungkasan 12 sasi saham Quad Graphics Inc. nuduhake dinamika 6,3%. Marang dinamika rega kanggo subkategori -23,5%. Iki ora cetha nuduhake apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Quad Graphics Inc. regane $27 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $90 miliar. Quad Graphics Inc. duwe bagian 0,298% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $3 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $26 miliar. Quad Graphics Inc. iku pukul 0,13,4%. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Quad Graphics Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 0,298%. Kapitalisasi neraca iku 0,134%. Sing 55% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, ala, -1 titik. Utang perusahaan sing diteliti udakara $32,4 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 1080% saka ibu kutha perusahaan. Rating adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, ala banget, -2 poin. Rasio nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata ing subkategori punika 30,6, kang ngartekno samsaya awon saka ing subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $51 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget negatif kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Rasio rega kanggo revenue perusahaan punika 0,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,2, kang 92% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.670 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki negatif kanggo rega perusahaan.
Taksiran pratandha penghasilan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates -1,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 5,7%. Evaluasi marginality dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 2,86%. Iki tambah 860% ing kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ora seimbang ing rega pasar perusahaan Quad Graphics Inc. paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha saben pegawe organisasi padha karo $22.000. Lan kanggo subkategori iku $212.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 89,6%. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah bati saben pegawe $4,2.000. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $6,9.000. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 40%. Ngira-ngira bati kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori tolerable -0,5 poin. Bagian saka revenue kanggo saben pegawe organisasi punika $219.000. Miturut subkategori $184.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 19%. Ngira volume dodolan saben pegawe dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Saham shorted punika 9,8% dibandingake karo rata-rata subkategori 6,6%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan Quad Graphics Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 yaiku 42%. Rata-rata saham saka subkategori dikutip kira-kira padha karo saham perusahaan Quad Graphics Inc. Rega saham perusahaan saiki udakara $5.16. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku watara $10.16. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 97%. Ayo ndeleng tabel pesenan sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil analisis saham perusahaan Quad Graphics Inc. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan sel kanthi rega $5.15 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif kurang. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi basis kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 4,21. Mandeg mundut disetel ing pukul 6.09. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 15 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker CER-O bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki.
Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan ditutup ing rega saiki. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.